Nah, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karo piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundang-mono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 7 liter. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki men batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone jebak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunake wong gedibal 17. Nek ade sing dunake kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunake karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip nang Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning ndero dadi Bagong. Ngono nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok. Kuwo. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang, bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah dalah ayo. Menyang ngendi? Papane moneter kadeng dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Saedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter kadeng jaba. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong. Lah kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jimun. Ayo. Jaman saniki niku kaya wong sulapan, ula dadi dhuwit. Dhuwit dadi meja. Aku biasa nek dhuwit dadi meja kuwi. Heeh. Terus BPKB dadi dhuwit niku wong sulapan. Ngoten. Toroke wong nyewake sandangan. Nuwun sewu lho, mboten kula menika curiga. Oh. Cubriya. Lan Sindrawati babar pisan mboten. Ya nek niki Sinuwun Darawati tenan. Lho nek palsu. Nek panjalmane mungsuh, monggo pusaka wis baca diparingke Prabu Kresna. Monggo sejatine niki mungsuh. Apa Pandhawa ora kelangan? Napa Pandhawa meneng mawon, Pandhawa mboten lantik panggraitane maringke pusaka wonten panjalmaning mengsah. Niki mengke kriwikan dadi grojokan, geguyon dadi tangisan. Mula sakmenika Ratu Lenggah Siniwaka niku ampun ngantos nganggo netra lair tok, ning nganggo netra batin. Inggih menika permana sejati, aja nganti ketrusuban. Wah, pok nglawan. Aja nganti ketrusuban telik Mangendra Jala ingkang marajal saka sela-selane Garu. Oh, apik ta, Tru? Mulane aja sok ngecese aku ya ndek sastra. Ya ndek sastra, aku sastra patri. Sastra patri dengkulmu kowe ora. Padha ngoten, patri menggalih. Ya nek Kresna tenan, nek udu, wah wis kebacut meneke pustaka Jamus Klimasada jebul diwenehke Kresna palsu. Wah, Pandhawa kapitunan Sinuwun. Maning jajalan
lanat sukertaning bawana iblis lanat. Petro kan nombolo. Ngandera, kowe iki senengane gawe masalah kok. Dinaes ngene iki piye? Aku meh ngomong kok. Nek ana sing nesu ya tandang ngono. Kamu jenenge kurang tanggung jawab. Wis gawe wis wangsuli. Petro kantong bolo kowe timbali nata Mandura Prabu Baladewa ora wangsulan. Nggih, wonten dawuh sinuwun. Wonten dawuh. Kowe ngerti ora? Kyai Prabu Kresna kuwi sapa? Sinundarawati nggih Sinundarawati. Kuwi apaku? Lho adimu. Rai sampean. Aku dadi adimu Bagong dilangap-langap ucape nrewete kaya beter Sewundara Tegalan. Drewi kaya grojokan ucape. Entah-entah yen batur gedhi bal 17. Wong elek nyolok mripat. Mung kere mula ucape ora nganggo dipetung. Apa ucape iki nglarani marang penggali Kyai Prabu Ndarawati apa ora? Kuwi kudune Bagong ngerti. Wong gerang tuwa dalane dunungke. Dadi kula lho, Bagong lho. Muni piye kuwi, Tru? Muni piye kuwi? Kowe dunekke wong tuwa dadak didunungke. Terus kowe ora wangsulan. Sing dunek-unekke dudu aku kok. Aku apamu? Kowe adikku. Kudune kowe mbelani aku, kowe goblok kowe. Wis dibelani kaya ngene kok adine dunek-unekke meneng wae. Sing tau nekke Sinundarawati. Nek kakangne tenan iki kaya ngono kuwi lho, Prabu Baladewa. Adine dunekke Baladewane nesu. Aku dunekke wong kere, wong gedhi bal, wong tuwa dadak didunungke. Kowe kakangku asli kok meneng wae iki kakang model piye kowe? Wis ngerti aku ora melu mau truk. Yo tak bilani aja kuwatir, tak bilani ning kok sikik. Ki golek momen sing supaya aku iso nesu. Aku wis dunake ngono ora nesu. Goblok banget ya. Petro, nun. Aku ora trima. Tantrimanipun Sun Mandura keparingipun Bagong wis wani karo Prabu Ndarawati. Padha karo Bagong wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ora nrimake yen Bagong isih nang kene. Tetep aku ora bakal trima. Bagong kudu njaluk ngapura karo Yai Prabu Kresna. Gong kowe njaluk ngapura Sinung Prabu Ndarawati. Lho, sing kaune-uneke meneng wae kok kono geger ki ngopo? Hah? Aku ora ngune-uneke kono kok. Ning aku kakangne Yai Prabu Ndarawati. Wis ngerti. Kan minggat kono ora dadi manen kowe. Ditantang kok meneng wae kaya cah jireh ora. Wis tekan kene kok ndal didunek-uneke kok kremah-kremih. Dekno nang omah bojone dikeplaki. Nang mungsu wong lanang, wah. Pakake macan sisan. Kok ngancam kok pakake macan le golek macan endi ora. Ngene, Baladewa, lho. Ora basa karo aku. Lho, ora basa ora apa-apa tuwa Bagong bangane sampean. Ngono? Tuwa aku karo sampean, mula aku ora basa karo sampean ki ora masalah. Apa to sababe kula mbasani karo sampean? Mergo sampean kuwi ratu. Nek sampean niku padha-padha menuksane kaya Bagong, derajate padha. Kowe sing kudune basa karo aku. Gong, sabar, Gong. Gong, sabar, Gong. Kowe lah tak dupak cangkemmu lho kowe. Iki wis dadi kok dadak cewek. Sabar, sabar. Sabar dodo ayam goreng. Ngomong antel tenan kowe. Lho, ya ngono kowe wani karo aku. Kowe lho, biyen wani saiki wani. Aku ratu, wis ngerti. Kowe dadi ratu ki mergo tak coblos. Nek kowe ora tak coblos kowe ora dadi ratu kowe. Kowe mara ning nggon aku, gong aku tulung ana. Aku kurang swara 14. Ora, kanjengan ora. Sok kene tak nehi cakruk, nyatane ndi sprene tok bangun kowe ora. Ngene ngono Mas, sampeyan iso dadi nganggo sandangan teng glebak ngono kuwi mergo kawula cilik ngene iki. Mula aja sok ngendhek karo kawula cilik. Aja sok kowe ngidak cengele kawula cilik. Kowe aja ngeceh karo kawula ngene iki. Kowe ngune-uneke kawula kon ngedokke dadi ratu apa piye? Aku nglumpukke wong ngedokke kowe ora ana trung kedeping tetra glindeng saka kursimu kowe. Aku malah tratapan kok. Aja ngono kuwi le. Gong kok kandhane ngayal. Wis ngawur. Oh sorry ayo. Sorry ayo saking mangkele kaya penyakit ora.
Kowe bali. Non, Kowe bali. kula bali purun ning bareng karo Pandhawa 5 mundi pustaka Jamus miang jimat kelima sada. Nek ora bareng karo pustaka Jamus kelima sada karo Pandhawa, Oh, tahu nono Winda nono Bagong ndak akan mungkin pulang ke rumah. Kagak mesu kok omongane campur bawur. ora bakal bali. Lho, ya ngono kae wani karo Baladewa. Lho, kula niku mboten ajeng wani karo sampean. Sampean niku Nalendra, wajibe kula ajeni. Ning nuwun sewu nggih Mas. Teng tanah Jawa niku wis ditulis karo para pinter, ditulis karo para pinisepuh, diserat karo para kiai, diserat karo ulah agama. Nek kepengin diajeni ngajenono. Nek kepengin disembah nyembah. Nek kepengin di tata kramani ya tata krama karo sak pepadane. Ning nuwun sewu, sampean wau ngajeni kula napa? Sampean wau tata krama kalih kula napa? Monggo nek didelok umure tuwa Bagong, sampean ngunekke kula gedibal 17 wong elek kelok mripat mung kere. Mas, sandangan iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip. Bondo donya sampean iku sesuk ora diukur karo sing gawe urip, sing diukur men kelakuan sing apik. Derajat pangkat ki ora dadi ukuran ning ngarepe sing Maha Kuwasa. Ngono dipeng-pengke. Sing dadi ukuran iku kelakuan apik. Arep Bagong rupane kaya ngene, mung nganggo sarung, mung nganggo kathok suwek. Sampeyan nganggo busana keprabon ning iso sesuk waktu di sana sampeyan tak nggo ancek-ancek mlebu swarga. Sampeyan sing tak ndlepke ning neraka. Mergo sampeyan duwe derajat pangkat dienggo ngenjak wong sing ora duwe kaya ngene iki. Penyak, manusia macam apa kamu? Manusia macam-macam ya? Koko Prabu sampun. Koko Prabu sampun mangke mindak mboten kan Gusik. Aku ora trimo. Iki nek karepe piyayake aku diundang-undang karo Bagong, malah diundhomono karo Bagong. Kowe saiki bali kono karo bapakmu. Kowe bali kono karo bapakmu. Bapakmu ki wong kere, bapakmu ki gedibal 17. Wong bapakmu ki wong arek nyolok mripat. Bapakmu ki meng batur arep bangun kayangan ki sing guragat apa? Bapakmu wong ora gablek apa-apa. Kon ngilo karo gitoke, kon ngilo karo cengele Semar. Duwe gegayan bangun kayangan, cebol kaya wulan wutong itung lintang tangi kelakone cepak urunge. Sampeyan saya gawe mangkelku lho iki. Ki nun sewu nek aku wis ngilangi tata krama. Gong. Pamut ndasmu lho, Tru. Iki aku wis nesu tenan. Kowe ora nesu ya bapak dunekke wong gedibal 17. Nek ade sing dunekke kowe ora masalah. Haromae. Bapak ki metu saka omah jegoke kirik-kirike tak blek kok. Rumangsane kok dunek-unek karo Baladewa. Mas. Sampeyan wis kebangetan ngunekke bapakku. Nek sampeyan ngunekke aku ora masalah. Nek bapak anane Bagong urip ning alam Padang ki bapak gojek karo Simbok. Nek gojek kebablasan bapak telat. Anjendel ning ndero dadi Bagong. Ngono nganti kowe ngece karo bapak, siji ngece karo bapak, loro ngece karo Simbok. Kuwo. Tatae nyawa bol. Lho. Bol sapa? Jenengmu sapa? Baladewa Dundang. Bol kok ora gelem. Kaya sing apik kok bol-bol iki jijiki ora. Ya men sisan ora ngunake bapakku ora. Yen ngono kowe wani karo Baladewa, sing tak wedeni apamu? Walah, dalah yo. Menyang endi? Papane moneter kadeng dayan. Manut metu jaba. Lho wis kan biyen tak tokke jaba. Nek tak tokke jero anakku kae banget. Bagong edian ora. Caedan ora. Kaya ngono kok do ngomongke. Ngendi? Papane moneter kadeng jaba. Ora minggat. Ketiban kiai nenggala jeblok wetengmu. Gong, kowe meneng bae Gong, tak taleh. Kalih kula ora karo Bagong, padha gedene jinun. Ayo, metu jaba Pedro.
Sing tantang-tantangan Bagong kok sing gelut Petruk. Nek pancen wis disek lho. Pun disetel. Kula tenggalan wau pun kang senan kalih si Petruk, terus nek nang kono gawe dadi geger mergo iki sediane bapak iki ora baen-baen. Terus kula mandeg kalih Petruk kalih ngombe wedang teng angkringan. Ngene wae Truk, gandeng nek nesu ki wangun aku mbangane kowe. Nek gegeran sing nesu aku ning nek gelut kowe lho Truk. Oh ya siap. Ngoten niku mula niki wau janjane pun disutradarai. Oh. Karo sapa wae kalih kula kalih Petruk. Iya Bagong. Nggih. Lah terus kowe arep ngopo? Ah niki ngaten mawon, prasaja blak kotang terus terang gandul. Gandeng Petruk wis entuk mungsuh. Iya. Baladewa niku kakane Kresna, Petruk kakane Bagong. Pripun nek sakniki digawe kakang mungsuh kakang, adi mungsuh adi. Kok kewanen kowe? Wis pun iki pun tak tekati mudhar mbok wis main wis. Mati kula wujudi ra apa-apa ning omah ya mung dolen uyak-uyak mendring kaya. Esuk 2000, awan 2000. Sore 2000, entek-entekan tenan. Kon lho tinggale mudhar mawon. Lho yen kowe arep wis niat arep tekaning pati nantang Koko Prabu Kresna, apa kowe wani? Lho wani nantang ora wani temandange piye? Koko Prabu wonten dawuh dipun tantang Bagong. Kowe nantang aku kok? Anak kono wani? Lho nek aku mesti wani wong aku ratu kok ditantang ora wani iki terus aku dudu ratu. Hah, nek ngono dadi iki. Iya dadi. Nek pancen wani madhep rene, aku ngungkurke ratu dosa kuwalat. Tak wenehi palilah, Yayi nyuwun palilah Bagong supados madhep mriki. Bagong madhep Pamrana. Siap. Gayeng iki. Baladewa mungsuh Petruk, aku mungsuh Kresna. Ya mung kari tumbuk bejane sapa sing entuk kanugrahaning Gusti. Bengi iki nang kelurahan Hargamulya. Kresna kalah karo Bagong. Wah, ngendiri tak pasangi pamflet. Kresna KO ronde ketiga. Edan kowe. Ora edan serius iki. Wong arep gelut kok dadak guyu barang edan kowe. Ora dadi gelut nek carane ngene. Iya. Wani tenan karo sing tak wedeni apamu? Wah, Bagong kowe cetan. Meneng ora kowe? Oh, bolok anto, Werkudara to. Wah, ngapunten jane ngapunten. Oh, edan karo bendarane. Niki ajeng gelut. Aja wani karo Kresna. Pun to sampean ngono mawon. Werkudara meneng aja melu tak jajali Bagong. Semangkean temen. Amen. Ya semangkean. Lho, aku semangkean apa? Nyilih pustaka Jamus Kimasa to? Arep tak nggo tumbal. Ayo. Apa pancen negaramu ke Taman Pageblok apa piye? Lho, negaraku ke Taman Pageblok. Buktine apa? Buktine kena dibuktekake nang negara Ndarawati. Oke, ayo rono. Lho, aku lagi tekan kene sawetara. Kok dadak kembali? Aku kesel Bagong. Nah, iki ketone arep ngapusi. Ketone arep ngapusi. Wis ngene wae. Kowe karepmu piye? Ngene wae. Kowe karepmu piye? Lho. Nek kowe mau nantang karo aku tak ladeni piye? Oke, ora masalah. Aku ya ora wedi karo kowe. Iya. Ayo, nek pancen kowe duwe kadedayan ketokno. Oh, aku ora tau duwe kadedayan. Aku ki kadedayanku mung gurok. Pokoke wani ngono wae. Aku duwe pusaka. Oh, enggak ora wedi aku. Tiban senjata cakra mati kowe. Wit. Kok nganggo cakra barang? Wong janjine ora nganggo pusaka kok. Lho, duwe pusaka ora digunakake iki kepiye? Tak tibani Jata Cakra kowe mati. Kowe sadurunge nibake Jata Cakra, kowe tak tubruk. Tak ingel-ingel ra tekak mati. Aku ora iso mati. Lho kok welane iki. Kok iso ora iso mati? Lho, aku duwe pusaka Sekar Wijaya Kesuma. Iki tak nggo cundhuk. Nek aku mati urip meneh. Wah, Nding. Wah, terus aku urip meneh kowe tak senjata cakra kowe mati terus tak uripke. Lho. Ya ora wong mungsuh kok duripke. Weh, ora nggo duripke barang kok. Ora. Waduh cilaka mongko aku iki nek ora duripke ora urip. Tenang kuwi yakin.
Ora iso urip dhewe. Kowe iki wong edan, dadi kula ora durip kowe. Ora, ya wis rasa perang. Lah. Wong kaya ngene iku aku wis apal karo kowe iki senengane gojek karo sapa-sapa tok jak gojek. Karo sapa-sapa tok jak gojek. Kureku doro bareng tok jak gojek. Lah edan. Seprene urung dibalekke. Apa to? Rek. Lah. Satriya kok sing mikir rek. Wah. Nang alun-alun ketemu karo aku. Dheweke cilik rek aku. Rek gas. Tak silihi di aku dheke. Wah, seprene disak. Wong musuh wong kaya ngene kok ya tok ulungi lho. Wah, menrek gas durus. Watu kok kae sesuk ancar dikai gas kompor kae. Nggo nyumet rokok murup sak raine. Lah idak gasmu kowe. Buan awarepmu ngamuk. Lho. Bagong aja ngamuk nang kene. Kowe metu njaba wae Bagong. Nggih ngoten mawon nggih sinuwun. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Nggih, sampun nyuwun pamit sing ati-ati. Sampun nggih sinuwun. Iya, kula nyuwun ngapunten ora apa-apa. Aku iki kulino gojek karo kowe nggih. Kula tak nututi Petro nggih. Iya sing ati-ati. Pun nggih, Den. Lho, kowe nesu. Oh, seniman kok nesu. Ora kena nesu. Wah, ya ora. Nggih, nyuwun pamit nggih. Yo sing ati-ati. Nggih, nyuwun pamit. Yo. Pun nggih, Den. Iya sing ati-ati, Bagong. Ndarana kula Den nyuwun pamit. Iya, Bagong sing ati-ati. Iya, Bagong sing ati-ati. Yem aku njaluk pamit ya, Yem. Nggih, Mas, atos-atos. Heeh, wis saya lemu dilongi le memangan. Awake gajih tok ora. Wis ora ketok cantik. Nggih, karanteng kraton iku wonten ing maem terus. Aja dienggo gerak awake ya. Nggih. Ngejak aku nek gerak. Iya. Wis ya iki sapa iki? Mbak Yu kula. Jenenge? Naminipun menika anu sinten sapa Yu? Aku Jaina. Wedok kok jenenge lanang. Nyemenangi iki. Sampun nggih sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati aja kaya bocah iki. None nggih nyuwun pamit. Iya. Sampun sinuwun. Iya Bagong sing ati-ati. Pun nggih Den. Iya sing ati-ati. Ndorku ndor nyuwun pamit. Iya sing ati-ati. Ndorono kula dewa. Iya Bagong sing ati-ati. Pun kula tak metu lho apa? Nek ora tak kandhani Petro iki jan tobat tenane. Niki mongko ndak malah kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tak. Anu kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Yo sing ati-ati aja kaya bocah nggih karang kula niku Petro ki nek wis nesu wonten iki kae. Iya, bingung antian kula niku. Mengke mesti wani karo Prabu Baladéwa mesti wani. Iya, nggih. Apa nggih? Iya, Bagong sing ati-ati. Sampun, Ndara. Iya. Ndara Jaina apa nggih? Iya. Nah, Jaina pamit sik ya, Nah. Ini atos-atos. Kawan-kawan anu duwe nomor WA. Gadah. Ya kok WA-mu dilebokke WA aku ya. Inggih ngesaken. Heeh, engko men iso WA-WA-anan. Inggih. Pun wonten mawon nggih ndara-ndara sedayanipun. Iya, Pak. Iya, Pak. Nyuwun pamit madal paselan. Bareng. Iya sing ati-ati. Aja kaya bocah cilik nggih. Ana ora tak elekke. Merangi tenan nek Petro niku. Ora jane kowe iki bola-bali arep ngopo? Wah, jan wis do ora tanggap. Wis pomat pamit kaya mesa dinengke wae. Mbok yo ngulungi pira 10 apa pira. Bocah edan njaluk dhuwit to. Jawa niku wonten niku. Pomat pamit wirawiri niku men disangoni. Dene ora duwe perasaan ya kebangetan. Nalindra lenggah siniwaka ora ngesak dhuwit. Waduh. Sinondrawati, aku ya ora nggawa. Aku ki nitih kreta mau tekan kene. Walah. Ora duwe. Ala rumah-rumah iki mau. Dan kulit-kulit banget ya. Dara
Sesuk ning Karang Kadempel tak paringi aja ning kene. Waduh, semayane. Yang kowe nggo 15 ora? Sing wingi dereng diwangsulke. Alah aku ya ngapura ya. Karena aku kulino ya, aku paling kendel nek ora nyaur. Cah glereng ya padake. Pun ngaten mawon nyuwun pamit nggih. Iya sing pun nggih. Iya. Pun nggih. Iya. Ora ngono dak. Waduh, ngopo meneh? Dompet kula tiba. Lho, dompetmu tiba nggih. Dompet kula dawa kaya dompete cah enom lho. Lho, lha ngesak nang ndi teng mburi? Tibane nang ndi? Ah mesti teng mriki kok teng mriki kok. Isine apa? Werna-werna. Sertifikat BPKB, STNB. Kabeh tiba kabeh. Ana duwite ora? Ana, cah cukup e. Pira? Manut. Lho. Ku ngarep njaluk kok duit kok manut. Pun ndak. Pun nggih. Kowe pangkatmu apa kowe? Kula Tumenggung. Tumenggung sapa? Ya Tumenggung Negari Ngamarta, Tumenggung Enggal. Oh, anak-anak Pandhawa do diawe Ndara Antarja, Ndara Gatotkaca, Ndara Antasena. Aku kuwatir, Gong. Ndara Baladewa mengko mbok menawa ngendikake dandang dikandhake kuntul, kuntul dikandhake dandang. Tegese piye? Tegese lelakon sing saknyatane digawe karo Ndara Baladewa men Petruk ketok salah. Oh ngono. Nah terus nek Petruk salah, Petruk mesti bakal dirangket karo putra-putra Pandhawa. Mula api ayo bali. Lapor karo bapak, wadul karo bapak nek awak dhewe ora entuk gawe. Sik, Truk. Nek kowe bali, terus kowe matur karo bapak apa perkara iki rampung? Aku tak takon karo kowe. Hah? Perkara iki selesai, rampung. Mestine rampung wong aku matur bapak nek ora iso mboyong para Pandhawa. Tumrap kowe rampung, ning tumrap bapak ora rampung. Mergo bapak atine gelo, bapak atine lara. Kongkon anak-anak sing ditresnani, kongkon anak-anak sing dipercaya ora iso ngrampungi gawe. Monggo wong gawe gelo ati ning bapak iki sok nek mati ning neraka diloloi wesi panas cangkeme. Iki sing ngomong sapa? Aku ngono. Oh, kowe gelem apa piye? Wong sing gelem gawe gelaning wong tuwa kuwi lawanging kanugrahan ditutup. Kowe dosa ora entuk pangapura. Ngono ya, Kang. Mula nek manut karo aku mbangane mulih kowe slamet matur bapak, nek cara aku lho, Truk. Gunake watak satriya, mati dilakoni ning Ngamarta. Nek awak dhewe musuh anak-anak Pandhawa mati tenan, mati ya wis. Arep piye? Wong nyatane dikongkon karo bapak kok. Lah iya. Sing maju ki ora Ndara Baladewa. Sapa aku tak takon? Ndara Gatotkaca, Ndara Antarja, Ndara Antasena. Sajae do goleki karo awake dhewe. Rasa wedi kae bayi-bayi. Kowe wong tuwa, kowe karo aku ki tuwa. Heeh. Wong tuwa kok kalah karo bayi. Arep bayi ning kae dedaya, nek wis menesu awak dhewe iki modar tenan. Truk. Modar ki mati ki dipetong 3 perkara. Mati 3 perkara piye? 1 mati utama, 2 mati madya, 3 mati nista. Mati utama, matine wong labuh bebener. Mbok labuh apa wae, labuh agama, labuh bebener, labuh wong tuwa, pokoke labuh bebener kabeh kuwi diitunge mati utama. Mula dibukake lawang swarga. Kuwi mati utama, mati utama. Kaya kowe nglabuhi bapak kuwi mongko bapak bener. Kuwi mati utama apa tekaning pati. Mati madya, mati disangkani saka lara. Kuwi swarga apa neraka diitung tumindake nalika ning alam donya, akeh apike apa akeh alane. Nek akeh apike nyemplung swarga, nek akeh alane nyemplung neraka. Mati nista, matine wong lalu. Kowe ora kecemplung swarga, ora kecemplung neraka, sukmane ngramyang ora entuk dalan sowan ngersane Gusti, mapane ning kayu watu pendak malam Jumat Kliwon dikutuki jaluki pesugihan. Kuwi matine wong nista. Ngono ya, Gong.
Mula nek kowe nganti mbelani bapak, wani karo anak-anak Pandhawa sing mbelani Baladewa. Wah, wis to yakin tro, ora usah wedi mati. Matimu nesta. Anu Utama. Ngono ya. Nek aku tetep mati piye, Gong? Wis ora apa-apa, santai wae to. Mati kok santai? Wela. Utama matimu kecemplung swarga. Wah, petuk widodari. Petruk, sukmane Petruk ayo padha diroyong. Wah, cekel widodari lebokke swarga. Blung. Sedelet terus cemplung ke neraka. Wis. Iki piye to omongke wong deg-dege ora? Ngono kuwi asli, aku ora goro. Wah, ning atiku tetep tatapan. Ngene wae. Mengko nek putra-putra Pandhawa do tekan kene. Heeh. Kowe ora wani to karo Ndarantasena, Ndragarkasa, Ndarantarja, ora wani. Kowe sing nantang utawa tok genahke masalah apa, tok elekke kena dijum sarana aris apa ora? Nek tetep do nekat arep nyekel kowe, omong aku tak rampungane terus. Iki ora ming cangkeman iki. Aku gak iki nek ming ngomong tok. Kowe wani apa karo anak-anak Pandhawa? Wih, lho. Kowe ngombe karo aku kok. Bagong iki nek nesu aja kok anak-anak Pandhawa. Mbok Dewa Medun aku ora wedi. Waton dasarku bener lho, Tru. Heeh, dasare bener. Wis kono. Kowe nek Antasena tekan kene jak omongan. Arep ngopo kowe Antasena? Nyekel Petruk. Kena tak eleke apa ora? Ora, langsung jawe laku sikate. Oh iya. Serius iki, serius. Ben pokoke tetep aku. Tenan lho. Tenan wis. Nek tenan, kowe lungguh buri kene. Oke. Nek kira-kira kowe Antasena dijum sarana aris ora gelem jawe laku asikate. Ya, ning tenan lho. Ora rasa kuwatir pokoke. Teko tenan wong iki, Gong. Wis takoni rasa kuwatir. Bukti kula nggih, Den. Ya, tak tampa, Truk. Pangestuku taman ono, nggih. Pun sewu kok pasuryane ketoke kok abrit. Sajake kaya nesu kali Petruk. Terus aku tak takon karo kowe, nggih. Apa kowe wani karo Mandura iya? Sing ngendika sinten? Sing ngomong si wong Mandura. Kowe wani karo si wong Mandura. Ya ngono apa piye? Nek upama kula wantun saestu pripun? Mapano, lak bondo tanganku tak krincung sikilmu. Nek kula mboten wantun niku mung gawe-gawe Sinu Mandura, kowe kudu iso ngaturake sebabe apa? Kudu iso kandha karo aku. Kowe wani karo Sinu Mandura padha karo kowe wani karo wong Pandhawa. Kowe ngorek-orek marang raine anak-anak Pandhawa ora bakal ilang selawase urip. Gong. Ayo le. Ayo wis tak jawe. Sik, Truk, wetengku lara. Lara piye? Mbok iki mangan apa kok penjeluk ngono. Waduh, Setro. Wah, iki nek arep perang ra iso iki wetenge lara. Waduh. Ah terus piye iki? Jek omongan sik. Nek mari tak sikate. Oh iya, iya. Diulur wektune, Tru. Iya, iya, iya. Nuwun sewu, Den. Nek kula ajeng manggebuki gedhe-gedhene kula ajeng mangpateni kula niku mboten ajeng pripun-pripun, kula mboten ajeng elak. Nek Waton Petruk salah lho. Waton Petruk luput monggo. Kula niku kawula sing tetep karo pernatan hukum negara Ngamarta. Sapa sing luput kudu dipidana. Kula niku manut. Ning nuwun sewu. Sampeyan niku nampa pelapurane Ndara Baladewa nek ana lelakon kaya ngene iki, ana masalah karo Petruk, sampeyan aja nampa sepihak. Aja nampa lapure Ndara Baladewa tok, ning Petruk mang takoni perkarane pripun, merga menika kalih mriki mesti benten. Mrika digawe-gawe versi mrika, mriki ya tak gawe-gawe versi kula, ning Petruk ora gelem gawe-gawe. Petruk jujur apa anane. Lah perkarane apa? Perkarane ngeten. Kula dikongkon bapak ajeng bangun kayangan. Truk sowan pepunden Pandhawa, mboyong Pandhawa 5 cacahe mundi pustaka Jamus 5 Sada. Del, kula tekan negara Ngamarta. Iya, terus tekan mriko pun nonton Sinuwun Ndarawati. Sinuwun Ndarawati ngersake pustaka Jamus 5 Sada,
argo tumbal wadal negara Ndrawati merga negara Ndrawati ketaman pegebluk. Lah niki cangkeme duwer niki sing ngomong. Ndrawati sing ketunggon ratu sing ketitisan dewa kok taman pegebluk niku mboten ajeng kelakon. Saya-saya sakniku akeh wong sulapan, akeh wong gawe-gawe. Ya nek Sinuwun Ndrawati tenan, nek dudu mongko nggo tumbal niku api-api ming dipendhem. Nek nganti Pustaka Jamus Lima Sada niku mung dipendhem kalih Sinuwun Ndrawati, tegese Pandhawa kelangan kekuatan. Bagong ngomong ngoten niku. Lah kok Sinuwun Mandura nesu. Iblis lanang anu malih jajaran sekretaris bawana Petruk. Wong kere ketimbal mung melarat. Japurmu ora ngerti tata krama. Kula dunekke kere ora apa-apa, dunekke melarat ora apa-apa, wong dasare kula ya kere tenan. Ning bareng ngancik balya kandha karo bapakmu. Bapakmu ki wong sekeng, wong ora duwe, bapakmu ki wong melarat terus bangun kayangan iki sing goragat cengele kae apa piye? Nuwun sewu. Nek nganti bapak kula dunake kaya ngoten niku mongko kula anake, nek kula ora nesu terus niku anak sing piye? Saniki kula tak takon karo sampean, nek sampean anake Ndara Werkudara terus kula lokke. Ayo, Antasena anake Werkudara. Wong drogak-drogok. Ora iso basa, unah-unuh ngalor ngidul. Aku nesu. Padha aku ya nesu. Kula niku nesu merga kula niku belani bapak ora kok nesu merga Petruk niku wani karo Sinuwun Mandura ora. Nek Sinuwun Mandura niku ngerti tata krama, ngerti unggah-ungguh, aja sewiyah-wiyah karo Semar Badranaya. Yen diukur perkara umur, tuwa Semar, wajibe wong sing luwih taruna niku ngabekti karo sing werja, ora nguna-unek kaya ngono kuwi, ndak ditiru karo para kawula. Sir kula ngoten. Waduh, Truk Nun. Nek tak petu-petu kok bener kowe mbangane Siwa Mandura. Akhire panjenengane iso mikir kok ngarahke Petruk. Rada penak ya weten Truk. Wis penak. Wes mari untut banter ora ngono. Ora. Lah ya untut piyayi ya. Juak kula untut piyayi-piyayi lah. Wis rada penak iki piye? Sikat apa piye? Kusike wis. Iku wis rampung rembuke kok sikat-sikat ora. Nyikat jubin kono. Padake ora. Truk Nun. Aku ora sida nyekel kowe. Matur nuwun Den, sampeyan iso nampa napa alasan kula. Ning kowe durung slamet. Maksude sing goleki kowe dudu ora ming aku. Terus Kakang Antarja, Kakang Garukaca. Goleki kula? Iya. Ajeng nyekel kowe. Sauraran mesti bakal miloro karo kowe. Duh, piye, Gong? Sik migren aku Truk. Kowe iki anggere ana bahaya migren wetenge lara, dobolen. Anggere muni tentrem kok waras. Aku kan listrik e. Ngono kuwi sistemku e. Sistemku ora nyengit. Wis pokoke ditanggung wong loro. Ora usah wedi. Nek aku wering karo kowe ya, Truk. Muling pripun? Nek kowe dikapak-kapake Kakang Garukaca aja males. Lho, aku ora entuk males pripun? Nek kowe lara tak tambani, nek mati tak uripke. Ngangge napa? Aku duwe banyu sungut iki didaya, iki ampuh. Iki nek tak peres metu banyune. Iso nggo nambani wong lara, nggo nguripke wong mati. Nggih. Dadi Kakang Garukaca nek tekan kene, kowe arep dipiloro, kowe manut wae utawa kowe gawe sandiwara supaya Kakang Garukaca wedi karo kowe. Oh nggih, siap. Ketratase kowe diantem yen nganti kowe lara tak tambani. Upama dipotol sirahmu, aku sing nguripe karo kowe. Oke, wis ngono ya. Wah, leleng iki aku. Wis ngono wae. Aku tak ambles bumi. Sik. Sampeyan ambles bumi niku terus kula ngundang piye? Kula ora ngerti napa-napa e. Sik terus tak nampani spret. Iya. Bagong ya ora senengane kok ya. Kowe lha mesok. Nggih ngoten mawon, wis ngono wae aku tak ambles bumi ya. Nggih. Santos. Ya. Ngopo, Gong? Anu men jajal kok. Engko nek ora tak undang ora mara, wong edan kok dijajal. Dijajal nek lobok bareng. Lambene lah. Ayo terus semangat 45. Galuh kae gendetane. Iya.
kumlebet kang awe-awe abang putih sanjuane iku lambang sejatine pokoke sapa sing arep gawe patine Semar utawa gawe cintrakane Semar luwih-luwih arep gawe cintrakamu Truk diwaneni Ndara Antasena siap sumadyo mbantu arek kowe ya ngono ya Kak Gatotkaca iya Petruk mandhap saking Dirgantara kok sajae kesesa pancen aku goleki karo kowe nek pun ketemu aku tak takon Wangsulana nggih kowe wani karo Siwa Mandura iya Petruk oh nggih ning wonten sebabe rasa kowe gunung tanpa guna yen kowe wani karo Siwa Mandura padha karo kowe ngorek-orek pasuryani kepundhenmu Pandhawa kowe mirang-mirangke Gatotkaca Petruk aku isin duwe abdi kaya kowe yen kowe wani karo Siwa Mandura kula wektu dina iki gelem ora gelem ulungna tanganmu tak bondo tanganmu tak krincung sikilmu tak adepake ning Pradata Adil yen kowe bangga aja sampeyan iku mestine kudune ngerti unggah-ungguh ngerti tata krama upama Petruk niku manganggo pleru monggo ora apa-apa kula ajeng napa-napake ora apa-apa aja kok dibondo mang pateni teng mriki ora apa-apa ning tata basane sing apik tata basane sing apik niku wong tuwa ati kula kelara-lara sampeyan muni Petruk tak potol dasmu sampeyan biyen ora kelingan dek cilik niku sing ngomong sapa sampeyan cilik tak icek-icek sampeyan iku mbiyen jaman dijek-jek teng Kawacandra Dimuka sapa sing ngetutke kula ora ana sing wani kejak Kawacandra Dimuka kejaba mung Petruk mergo gedene tresna kula karo sampeyan ning ternyata saniki sampeyan mentolo ngendika kaya ngoten godhek mang pateni mang botol sirah kula dasmu ini nangis kok kono tak gepuke ndase Truk ya ini lara hati tenan karo sampeyan lara hati kula ngomong Bidung Adil aku sing ngalahke loro sing siji kowe waduh mbok aku rasah Truk weh nyambut siji nang gawe sing kabeh apa Truk nyambut gawe siji nyambut gawe kabeh aku nyambut gawe loro kowe nyambut gawe ngalahke siji waduh menawa aku mati utama telek ku sing ngomong aku kok dadak mati utama milani bapak oh ya wis tak lakonane ya hati lho kok Truk Antarjawi ampuh banget agakane Ndara Garukaca ya oleh rampuh piye kae putune rajane Mula dewane Mula edian kowe wani Ndara Antarja merem ngampet-ambegan ula sak donya teka kabeh waduh ngeroyok aku heeh biasane pas merem pas ulane metu yakin aku ra goro ngati-ati kowe anggere kowe ro merem ulane ro metu nek arep mati ulane entuk ora masalah wah cilaka iki Truk wis pokoke ditandangi rasa wedi ulane werna-werna ana ula bandotan ana ula dembung macan ana ula kobra asing nemelangi iki ula sendok kok iso wo ula sendok iki go goreng ya entek bakmi ya entek monggo karo jodone ya ula porok kuwi nggon nyuces
karo nggo nglinting bakmi ngono. Iya. Tak adepane, Truk. Ya. Wis ngalahke Antasena, ngalahke Gatotkaca, aku ora iso ngalahke Wangsareja. Antareja isen winang bebarengan. Karung teka-teka ya Truk. Dinteni. Biasane ndoro Antareja ki saka ngisor, Gong. Weh. Saka ngisor ora saka dhuwur. Saka ngisor. Dadi kelingan aku itu kok ngomong ngono iki. Nek ndoro Antareja ki biasane saka ngisor, aku biasane saka mburi. Dapure. Engko nak teko lak adepane ya terus ya. Hati-hati kok. Iya, iki Bagong. Nggih, iya. Duh, gugup aku wisan. Ana napa kok dadi sampean kok mrepeki anu napa jenenge iku napa jumeneng napa? Ketemu kali Kilu. Aduh. Kula. Aku tak takon karo kowe. Mang takon ning ampun angel-angel nggih. Iya. Engko ndak bijine elek. Iya. Petruk nendi? Nang Petruk nendi? oh, sama madosi Petruk to? Iya. Truk. Goleki kowe kok. Ngene ya, Le. Piye? Maksudku aku ngaso kowe Nek nenggala jeblok wetemu. Waduh. mau nek muni nesu nek muni ngasta nenggala jan. Iki apa iki? Iki apa iki? Wah, nyemelangi. Waduh. Bagong. Wah, aku kok yo ora kelingane ngejak adikku to ya. Monggo aku le mlayu bantre ra jamak-jamak. Monggo Bagong ki nek mlaku adowe pupune mlicek. Lah arep mlayu piye? Le njaluk ngapura ya le nek kowe mati kena nenggala. Gong aku ra kelingan nek ngejak kowe. Aku njaluk ngapura ya, Gong. Kok iso mlayu, Gong? Ngojek e. Lho. Ngojek. Aku kowe ra kelingan nek ngejak aku. Bola dewa nesupan maning jajaran suwesane bawana aku nyaut topine wong. Langsung nganggo topinan set. Ana ojek lagi cetek tak lumpati nyengklak nang montor aku jluk. Langsung wae. Kae ngetuke wong mlayu kae. Waduh. Banter banget jebul aku mentor ning Yamaha 75. Oh. Suarane banter ra jamak-jamak mlakune ming 20. Diselip bola dewa nesu. Yamaha 75 iki diselip Prabu Baradala mlayu. Wah, blas lalan kuwi beda. Seminggar iki apa iki? Aku disingkirke untung selamat. Mulai ya, Le. Hah? Mulai. Mulai piye? Ndara Baladewa segawa nenggala iki nek dira mulih malah cilaka. Teruskan. Lawan Baladewa. Aku mati, Gong. Alhamdulillah. Lah antil dasmu lho kowe. Kakang nikmati malah alhamdulillah ora. Ngene ya, Tru. Kowe kelingan ora? Mati telung werna mau. Heeh. Nek cara aku lho, upama aku dadi kowe tetep maju aku. Ambok kowe sing maju. Upama aku dadi kowe. Oh, Aku dadi aku kok dadi ora maju. sing maju aku wae, Gong. Nek kowe engko ndak malah kowe anakmu cilik-cilik to mesake to. Heeh, ngerti to? 12 cilik-cilik kabeh. Adake bojoku kuwi kucing piye? Ha iya. Wis aku tak sing maju wae. Rampungane Baladewa. Nek aku mati, Ora ana salah aku sing ngomong aku sing ngomong Rombayu. oh iya. Melingkir bojoku ya, Gong. Nek nganti aku ora bali 3 dina kon nyelameti tekan 1000. Oke, siap. Mesti aku mati. Ya wis kono. Ya.
golekne gaman le, tak nggone nandingi Nenggala. Oke. Bendho apa sakarepmu? Bendho ya, Tru. Ya. Sing landhep apa sing ketrul? Manut. Anane sing ketrul manut. Lagi nggo nyambut gawe, Tru. Linggis ya? Ya. Sing nguntir apa sing biasa? Sing nguntir ya kena sing biasa, ya kena utawa lara iki. Ya. Nah, wis. Kowe mulya mlayu sing banter ndak katut dosane. Heeh, terus kowe aku tak mungsuh Prabu Baladewa. Pokoke bapak arep tak toyi tenan. Nek bapak nganti ora kelakon bangun kayangan aku melu pirang bebarang. Ayo. Amok Suramarta jumerting maju. Padha. Prabu Baladewa aja sumungah-sumungaran ayo. Iki Petro kantong bolong, iki bendhaku legane atiku. Hati-hati ya, Tru. Wah! Ye! Iki tanrani. Wah, Petro wani karo Baladewa. Wis ket mau wani rasa dadak domongke. Wah, edan. Lho iki nggo apa iki? Ayo, iki Kyai Bendro. Iki Nenggala, wis ora urusan iki Bendro. Iki tamake Gunung Jugrung Segorasat. Iki tau nggo nyolong gori ping 3 ra konangan. Wah, weh. Wah. Ngene jalan. Wah, ora minggat gredel Nenggala. Mantap mati jeneng aku. Ayo, kamu. Yayaji sewu-sewu kalepatanipun ingkang Raka Tadah Wadana ngantos radi randhat anggen kula amenggak kamurkanipun Koko Prabu Mandura Bekasan Petro kantong bolong kenging Kyai Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal kula nyuwun pangapunten. Nggih, Yai kula nyuwun pangapunten. Sajaipun Petro pancen niat tetangi dhateng kamur kaminipun ing Raka Mandura. Bekasan kula boten saged ngampah mubal babaling kanepson. Kula ngasta Kyai Nenggala Petro Keraman Nenggala kendang kapracundang kuntal kaprapal. Sepinten kalepatanipun ing Raka kula nyuwun Tadah Wadana, Yai. Koko Prabu mestinipun boten mekaten lampan ingkang kedah kelampas jernyatanipun Petruk menika tasih Panakawan Paduka piyambak menawi mangke ngantos kawanguran dening Kyai Semar Badranaya menapa boten sak mangke wonten tetembungan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan menawi ngantos Kyai Semar boten narimakaken Petruk sak menika mapan wonten ing pundi sampun dumugining pejah menapa tasih gesak Yai samangke wonten margi ing badhe kula aturaken Koko Prabu badhe paring dawuh menapa krana Koko Prabu Mandura ingkang ngendhang kenalan Petruk kantong bolong mila dinten samangke kula ingkang sagah ngupadi wonten pundi jenengipun Petruk namung kemawon kula nyuwun sumados pustaka Jamus Lima Sada kaparingna dhateng kula mangke menawi negari Ndarawati sampun kelenggan pustaka Jamus Myang Jimat Lima Sada menawi pagebluk tumama wonten negari Ndarawati menika sampun padhang tumunten kula ngunduraken pusaka dhateng Paduka Yai Aji lan kula ingkang badhe ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu wonten dawuh menapa menika saestu lair trusing batin menawi ngantos Dara mugi tetela kalendranipun ingkang ngrayi ing Raka Ndarawati menawi kula mekaten kula namung kantun nderek menawi sampun lair batos anggen Paduka paring dawuh ingkang mekaten Koko Prabu kula mboten badhe awel pustaka Jamus Lima Sada badhe kula caosaken dhateng Paduka Kanjeng Koko Prabu nanging menawi mangke sampun padhang lelampahan negari Ndarawati tumunten kula suwun ngunduraken pustaka Jamus Lima Sada sinambi ngupaya wonten pundi denungipun Petruk Koko Prabu inggih ngestaken dawuh nek ngaten punika paringna lan kula nyuwun pamit wangsul dhateng negari Ndarawati monggo Koko Prabu kula aturi nampi
Kok Prabu kula nyuwun pamit Gose. Lah kok dadi aku pinggal ning Amarta ki piye? Kok Prabu ngendangkan Petruk, mongko Petruk sak mangke menawi boten pinanggih Kakang Semar badhe duka. Kula wangsul sekedhap nambani anu petenging negaring Ndorowati supados padhang sarana pustaka Jamus Limasada. Oh ngono. Sabanjure menawi sampun ketingal padhang negaring Ndorowati tumunten kula wangsul dhateng negaring Amarta. Ngupaya dhateng Petruk menawi Petruk sampun pinanggih panjenengan kula kanthi kondur. Oh ngono. Inggih. Ya. Aku mingkari manut. Yayi tumuli kaparingna kula nyuwun pamit. Monggo Koko Prabu kula aturi nampi pustaka Jamus Hyang Jimat Limasada Koko Prabu Ndorowati. Yen pun Kakang kembang siadi sarine, yen pun Kakang kuwi geni siadi urupe, loro-loro ning atunggal ing ora bakal bisa dipisahake. Arjuna, sawangan pun Kakang sing nggawa pustaka Jamus Limasada, Kresna aku apa dudu? Koko Prabu kadiwasan Koko Prabu. Koko Prabu mboten nginten babar pisan bilih negaring Amarta kedatengan telik Mangindrajala ingkang wantun dusta pustaka Jamus Limasada ingkang madha rupa kaliyan paduka Kanjeng Koko Prabu Ndorowati. Werkudara krungu ta dudu caping Kresna nanging ature adimu panengah. Koko Prabu mireng menika sanes aturipun ingkang rayi nanging menika aturipun ingkang rayi pun Janaka. Lho Gose iki dirembuk iki. Lah kok dadi Janaka ngandhake ento ingkang nggawa pustaka Jamus Limasada kuwi dudu Kresna. Lah iki mau cetha banget sing nggawa kuwi wujude Kyai Prabu Kresna. Nanging sanes menika. Lho duwe iki piye? Lah yen ngono aku kapusan iki mau sing tak belani iki mau dudu Kresna sejati. Sanes kok Prabu. Kula sumanggaken menika perkawis menika katingalipun enteng nanging sejatosipun awrat. Werkudara. Nggih. Dudu caping pun Kakang nang ngature adimu lanang. Pustaka Jamus Limasada diparingke dening wujuding Nata Ndorowati nanging dudu pun Kakang. Panjalmaning mungsuh ingkang bakal ngridu uriping para Pandhawa. Wah, edan. Kresna kakangku. Werkudara piye? Werkudara ki nggone wong utuh apa anane? Sing tak sawang ya kuwi sing tak percaya. Wah, mongko penyawangku cetha sing nggawa pustaka Jamus Limasada wujude Kresna. Arepa kanthi pawadan lambaran adiku Madukara. Ning nyatane sing tak weruhi wujude Kresna. Mula ora usah dadakoken gunem sing tanpa guna. Baline pustaka Jamus Limasada, kowe ora iso gawe baline pustaka Jamus Limasada. Aja ngaku kadang tuane Werkudara. Kresna, wonten maring adalu. Nadyan sing tumindak dudu kowe, nanging wong semene akeh ingkang padha mapan negara Ngamarta padha prisa kabeh lan ngerti kabeh yen pun Kakang ki mbelani wujuding Nata Ndorowati. Mula kowe padha karo wis ngorek-orek marang pasuryaning Nata Mandura ing ora bakal ilang selawase urip. Kanthi pokal gawe mumbo piye carane kowe ora iso mbalekke pustaka Jamus Limasada. Aku ora sudi ngaku kadang karo kowe. Aku ora sotah kok anggap sedulur, mbok. Aku ora weruh kanani. Wis. Nek wis ngene iki sarep apa coba? Pun Kakang kowe ora ngerti pojok plereting kanan kentrang kimpuling lakon. Lah kok dadi kena awu anget.
Koko Prabu. Nyatanipun sedaya menika lepatipun para Pandhawa. Pandhawa sing kurang tanggap leres pangandika Paduka. Semar kuwi wong kang waskita. Mula Semar kaya ana ingkang ngarani samar merga ora kena ginagapan penggaling Semar. Semar nangis kuwi durung karuan yen to atine sedih, Semar guyu kuwi yen to durung karuan yen to atine seneng. Nggih. Ning Semar kuwi wong kang gaping sasmita. Satemene Semar ngerti yen to negara Ngamarta kuwi bakal ketekan mungsuh. Tumuli utusan Petruk nyelametake pustaka Jamus Lima Sada. Semar ngerti yen to Ngamarta ana mendung aja nganti dadi udan. Budidaya supaya